Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama vlognya Nining Dapel. Nah, kali ini aku di request Mbak Vina. Tadi malam kan aku diweni diweni masukan karo arek-arek nek disuruh silaturahmi ke tempatnya Pak Didik Kulot ngono bolo. Lagi mau Mbak Vina dek bengi kuwi titip amanah sebelum berangkat ke sana kuwi Mbak Nining harus gawe vlog dari pertama dandan sampai milih baju terus sampai OTW ke rumahnya Pak Didik ngono. Lagi aku wis cuci muka ya toh. Wis cuci muka. Lagi saya tak lap panas ya. Nah, iki tak lapi ya toh. Dan ngene. Sik. Iki sing pertama aku nggawe primer. Iki ben anu bolo. Ben bedake ora pecah. Jadi fungsine primer kuwi. Iki pesene mau dandan ala nyantai ae. Jadi biasa wae. Iki diaplikasikan ngene ya toh. Ki mau ndek bengi iki ceritane arep dihipnotis karo Pak Kulot aku. Mbuh wi jenenge model piye aku yo go ngerti ya toh. Yo gong paham lah, makane kuwi engko bala-bala padha nonton neng live Pak Kulot karo neng vlog ya. Nanti Mbak Nining yo arep ngevlog. Iki diratakno sik. Iki ngeblene rada angel bolo soalnya model iki piye ya? Nek primer ki kanggo nutupi pori-pori lho. Jadi menutupi dosa-dosa jahat di wajah. Ngono. Lagi mau anu bolo, aku pagi mengijek entuk undangan undangan sosialisasi bocah KKN neng kantor desa lho. Jadi mau tidak bisa pagi-pagi sekali ya toh. Lagi mau undangannya jam 8, alhamdulillah jam 9 sudah selesai. Lah aku mau entuk tanya jawab ki entuk door prize. Door prize toples lodong kecil lho, nggodah kerupuk lho belo. Ngono wis senengku gak rame tak mau. Lah, apa wis jenenge? Dek mau ora sempat ngevlog jane aku kepengin ngevlog sing dek mau lho bolo sing ning UMKM mau. Cuma aku ki pagi mau tangi turu langsung umbah-umbah. Terus bar umbah-umbahane mau dadi rong cucian bolo. Lah terus sabak gede kan. Lah terus apa wis jenenge ben garing sik bolo ki. Lah terus mari ngono muwepeni wis mepet jam 8. Akhirnya aku mandi cepet-cepet klamben lan ndelok jam ki Jawaku arep ngevlog saka omah teko kantor desa terus karo acara wi mau. Soale acarane ki pas karo temane kuwi anu digital marketing. Jadi materine ki anu tentang bagaimana awake dhewe iki pemasaran produk tapi lewat sosial media ngono kuwi. Tapi jame mepet aku cepet budal ya wis. Lah wong budal wis mas 8:30 bolo. Bolo-bolone ning kono kabeh
Bodho tirik-tirik lungguh tirik-tirik ngono dadi karek ngenteni aku tok. Lah batinku anu bolo, biasane kan wong plus 62 iki nek dikon tepat waktu gak iso. Dadi kadang aku ki tepat waktu to, bolo-bolone wis luwelet kemlelet ngono kae lho, terus akhirnya mundur jam ngono kae. Dadi aku meroi anu carry wae ngono. Lah kok tibake aku sing carry ya to. Lagi yang kedua foundation. Alah, foundation murah sangka Implora lho. Paling piro 15.000 apa piro. Aku wis gak tau nggawe barang larang bolo. Wis ngene iki tok ae, gak salah larang-larang itu. Lah iki dik dulek-dulek notok ngono. Ngene. Ya wis ngene tok bolo. Ngene tok. Jadi simpel wae. Lah engko wedine nek udan ya. Udan terus leder kabeh piye? Kan yo ndak lucu kok sok. Leder kabeh. Ikan berhubung aku memenuhi permintaannya Mbak Vina ya toh. Tadi malam pesen. Mbak Ning nanti pas mau ke rumah Pak Kulot, pas make up sama pas pilih baju sama pas OTW dibikin vlog ya. Jadi aku ya memenuhi permintaan ya toh. Nah iki wis dadi ya toh. Tinggal iki tipis-tipis wae wong. Iki wis kewandel ya toh, cuma dienggo iki lho. Bagian kene tok wis karo digosok. Aku nek bakul barang ya wis ngene iki tok bolo, simpel wis. Lah iki digosok, ya wis ngene iki tok to, kok kene lagi digosok rene ngene. Ya wis ngene tok bolo karo iki. Iki warnane rada gelap. Aku nek terlalu cerah gak masuk. Lagi mau jane aku isuk arep nang nggone Mas Iwan kumis bolo, cuma kok ternyata ada undangan wi mau, jadi akhirnya yo nggak jadi.
Anggitku pagi ning ngene Mas Iwan dulu, terus ngobar ngono ning ngene Pak Kulot. Lah iki karek ganti baju. Iki tak skip dulu ya, gak oleh ganti baju di syuting, oke? Lah outfit-e kok ngene wae belum. Iki aku rangkepan lho. Jadi tidak mesum. Jadi ora kok terus gak rangkepan lho, rangkepan. Lagi sebelum rambutku disisir, tak kasih ki pentin soalnya kuwering rambutku belum. Ki ngono nek digawe numpak motor sedih lho. Mesti rengket ae dadi aku kok nggawe jaket wae. Pakai jaket saja. Ben gak rengket teko kono ya toh. Lagi sudah tinggal disisir gitu. Kok malah kok trondol ngene. Kok piye iki? Ini. Monitor ketua. Iki wis jadi bolo kita siap-siap ya. Ki parfume. Wis ngene saja ya toh. Tunggu keseruan sama Pak Kulot di sana, oke?